Sarto nang endi dong yo. Janjian arep ketemuan sintani setengah jaman kok ora teko-teko kurang ajar ki cah. Ora ngerti kene kegiatane wakeh. Karo njaluk ketemuan yo nang ora-ora koyo kiye. Langka umah ngelap-ngelapi tok. Cah ora konsisten. Nek kok nang kene kuwi wonge. Jo, kok nang kene, Jo? Kok malah kadimburi lah tak antene ket mau. Nah, Kene jegong. nyong ngertine ngenteni nang mburi nyong apa nang mburi ket Oh mau. alah. Miskomunikasi berarti yo. Heeh, bukan pergi iki, Jo. Ya wis engko tak genai cara-carane. Wis sampean HP nanti. Aduh. Waduh, nyong pernah padha lemot, Jo, HP-ne, Jo. Ora kae iki tak genai cara-carane wae. Aplikasi ini kan kepriye nek kaya piye. Iki carane mlebune wae nang nggon kene. Oh. Nek wis mlebu nang nggon kene. Website po, website iki po. Kuwi website sing nggih permainan kuwi kaya kuwi. Nek bar engko sampean mlebu, engko sampean kan nang kono kan main. Mainnya paling gampang kok sampean mbiyen pas dolanan. Apa nek kae game buat kaya kae paling kaya padha kaya mbiyen asline notol-notol saiki mung modele model anggone gambar dari meleh kaya ngono. Ganti meleh. Nang kono wis sampean ganti sampean arep modale piro, engko iso hasilin entuk akeh. Oh, carane kaya ngono kok kuwi. Mosok sederhana kaya kuwi tok, Jo? Iya, makane nyong saiki dadi sogeh we. Barang gampang asline we. Nek ora ngandel, engko dicoba. Sampean ora sakakeh, engko sampean sone depo. Kaya mun depo paling sekitar 100.000 wae. Ngomong moro-morone 5 juta mlebu nang regane sampean cacak. Nek sampean nek 1 juta lah peras kekean dadine cacak ngitunge. Nek kaya gini asline rada nggen cocok kan ora kaya ngono ora paham, Jo. Oh, ngerti, Jo, saiki, Jo. Kaya kuwi ya. Nek sampean engko nek kira-kira butuh dana sing gawe modal ora duwe duit engko ngomong nyong tak bantu. Ngono wae, Jo, sisan, Jo. Nyong kan iki terus terang, Jo. Ngarep atur wedhus, Jo. Nyong ngarep wis lemes kasih, Jo. Ngarep lemes. Saiki kok iki, Jo. Iki sisan wedhus nyong suka ditebas sak kandang, Jo. Nyong mana jopo sing. Tapi aja ngomong-ngomong bojone nyong. Wedhus tetep nang kandange nyong, Jo. Oh, kuwi carane. Tak lurokne apa jenenge? Serumpan tetep nyong tapi bisa sampean. Oke, wis ora kae iki. Kalau iki paranisan wae engko tak duwiti, ora kae iki sak butuhe. Wis yo kowe langsung ah. Ayo. Padha wae pengin sukses kaya kowe ora doa yo. Engko jok lalen, tetep sampe tak komisi nek. Siap. Ribet, Jo. Ora gampang kaya men ketune bayar cung ngono langsung oleh kaya kuwi sing penting ku hasile wae tetep akeh tapi langsung duwite ora langsung anu iso dicairne yo iso iki, Jo, sing arep tak lelangne, Jo, kok tak depo ngarange, Jo. Nah iku kok nek wis sampean berhasil motor kok wis ora kanggo ganti sing apik wis motor gacore wae, Jo. Peto-peto ora kaya piye kok tenang sukses. Wah iki, Jo, beres iki wedhuse. Iki kabeh wis, Jo, 1 2 hitung wae 3 4 5 6 7 8 rolas. Tapi iki aja, Jo, iki wek wong sing kuwi. Sing kuwi. Siji tok wek wong. Yo wis ora kae iki. Heeh wis. Nah, iki. 3 4. Ono apa ora? 5 6 7 8. Wis turah, iki senang dompete yo. Nek ora ngandel iki sak akeh iki. Nek ora ngandel iki. Iki gawe toko rokok sampeyan. Lah kok jardine kopi barang nyowo duit biasa. Yo akeh apa bisnis-bisnis aja. Yo wis toko rokok sampeyan. Heeh. Wis. Muga-muga men sukses yo. Terima kasih yo. Heeh. Rahasia lho, Jo, toko rokok yo sampean kabeh lho. Yo, siap. Ini tak langsung pamit bae yo. Heeh, oke. Nek ono apa-apa yo ngabari bae. Engko nyopal ngomong ora apik iki sapa mau nyok kurang modal pergi, Jo. Ora kae iki sampean duwene apa? Sertifikat apa gawe nang donya, engko tak ndek duit sing luwih akeh maning. Oke. Heeh. Oke yo. Makasih yo, Jo. Yo, siap. Semoga sukses, Jo. Oke. Tak permisi riyen. Heeh, turun, Jo. Yo. Modal. Wes yang tak bela nih kena gawe keslot modal. Kowe tetep tak pakani tapi wek wong liya. Gacor terus iki. Wah, yang penting iso makswin, iso menang maksimal iki. Aduh, bejo pancen kanca iki memang
mending ya iso menehi dalan rezeki kaya iki. Jan mantap iki wis mungkin dalane rezeki nyong mungkin. Aduh, pokoknya ngeslot ben iso tambahan rezeki, ben iso nangge tambahan sopo iki ah. Ngeslot asik-asik kok sono. Apa yang barang? Wah, Jo. Halo, Bro. Halo juga toh. Bre kabare? Apa sing tak ngonoke bener yo? Wis menang apa durung? Menang banyak iki, Jo. Pokoknya gacor terus iki dino-dino iki gacor iki. Wis terima kasih pokoknya. Nah, apa ora? Bener yo? Sing tak omongne, nyong kowe ora tau ngapusi. Mosok karo kanca kental kok ngapusi sampean. Mesti kok bakal sampean iso sukses kaya nyong. Engko nek butuh modal men entuk luwih akeh, engko ngubungi nyong wae, sampean duwe apa go nanggo nyong. Men iso tambah sukses. Oke ya? Oke, Jo. Sip. Siap. Karo ngono Jo nyopal ngomong kuwi sampean nawani kuwi aja leda-lede sampean. Terus terang nyong duwe sertifikat, Jo. Engko nek kurang modal cekel sisan. Maksudnya nyong iso langsung oleh mobil kaya kowe lho nyong apa duwe pengin yo mosok nombak etek-etek kaya kae terus mosok wis meslot kok ngan nombake kaya kae menjatuhkan martabat ra. Oke, Jo. Oh siap, kanggo kanca kental apa sih sing ora arep butuh piro-piro gawane gonyong, engko tak modali. Main sukses, main iso tuku mobil, tuku sawah, omahe direhab, main kaya nyong. Soge. Oh no. Oh, susah terus jadi wong kok seneng susah. Contoh nyong ye sukses. Ora kaya mbiyen. Ya. Dilanjut, engko nek butuh mara ning omah oh, tak tunggu. Sik ngerti omahku ya, aja ketemuan nang nggon kaya wingi maning kae. Ketemuan kok nang ora-ora nang omahe wong isini. Nang nggonyo wae. Engko karo men weruh gubuke nyong. Nek ora sampean kepinginen ngiler sampean ngomah wae ana mobile jimeneng kae. Mobil sing wadon. Omahe nyong ya wis merneng, wis pantes. Engko sampean nyong pengin men kaya nyong. Uripe men luwih tambah mulya, tambah sejahtera. Kanca kok susah kaya kuwi. Ya, tak tunggu temenan. Oke, Jo. Siap. Wis pokoknya sip. Nyong tetep areng nggonmu kuwi dalam waktu dekat iki lah kok 2 apa 3 hari. Wis Jo. Susu pingin sukses kae nyarep nerusne permainan. Weh. Bisa oh. Yo. Sip. Oke, waalaikumsalam. Sampai ketemu di rumahku. Ya, sip. Wis, ketagihan kowe ngerti nih. Apa ora? Oh, engko mosok ora entek kok ludes kowe kabeh donyamu.